Loh,
tujuan opo? Kuwi wani-wani lho. Ampun Rawi, kula badhe nuntun kali panjenengan sakniki kula badhe nyediakaken terus namine Widya. Ya napa carane sak kesun panjenengan? Kowe kok gawe copet. Tapi iki gak gampang. Iki duwe resiko sing gede. Mboten napa-napa. Kula siap nomor resikone. Sepenting kula saged ndekati Widya. Sopong wadon sing wani nyimpen selendang iki. Ora bakal ana lanang sing iso. No. No iki nang dia. Ojo sampe kelewat karo. Nek sampe kowe gagal. Iki bakal meset. Kan kowe gelem nerima resiko. Nggih, monggo Rawi. Selama ini aku salah, aku salah ini. Masa ini aku belum tanggung jawab. Aku gak usah khawatir. Aku belum bergerak kalau untuk aku Krisno kalau Myu. Kalau aku belum karo aku. Terus gimana temenan? Temenan Krisno kalau Myu. Soalnya apa?
dengan mati. Mati. Yo, mati. Jadi pelajaran tidak cukup tekan di kamu ya. Awak dewi ki aja sembrono, kan kudu coba sikap. Mana nanggan segenap awak kuwi. Bener pokoknya. Apa maneh makhluk ciptaane pangeran kuwi. Dudu ngomong sotok, tapi akeh wujute. Setujunya? Setuju, Pol. Aku cak. Waduh, aku pengen acara senyum. Aku pamit iki. Aku pamit. Pulang. Hati ya dulu. Isi aja. Aduh. Kan terus balik iki. Terus podcast tak tutup ayo sampai gini yo. 1 2 3 4 5. Close the door. Mari podcast ini tutup lanjut ae kon yo. Saya nutup bareng aku kan. Ayo. Nunggu ae. Ayo. Apa Mang? Tapi Apa soalnya? Ono sing mending kowe. Ada Bu, sudah ada yang video juga. oh ya wes ya wes. Ini gimana ini? Saya nggak tahu. Iki anu akhir. Moro-moro. Video selanjutnya langsung dimatikan ngono. Maksimal ta nilai. Wis ono